Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana? Karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Dwi, apa nih Dwi? Wih, rego udang apa nih? Urung dhisik, urung subuh. Aku ke subuh Pak. Lah yo tapi kurang ada nih. Aku jemput. Jemput siapa? Pertama kan aku jemput Gilang. Kan aku ambil Gilang jemput Sarah. Tinggal sik kudunge. San jemput Sarah jemput Taknya. Yo kleru leh kowe. San jemput dia. Yo sakjane yo oh ya wis. Berarti ki awakmu dhisik sing kon rono. Lho iki lho pemirsa, Mbak Dewi iki nek bar sahur nek pas jalan-jalan karo kancane kan omahe dhek pol ndur dhewe to. Jadi iki urung ana andan pemirsa. Dekne ngloloni medun sik mengisor maran-marani Kila, Sela, Pina karo Diah. Engko lagek berangkat ning musala. Bar subuh baru berangkat jalan-jalan. Soalnya ndek ngarep jalan-jalan karo mae zong gak sida gara-gara kucingnya melu terus wedi nek gak balik mulai. Dadine mae balik. Wis kaya ngene pemirsa yo. Lanjut mae mau bikin keripik pisang. Lanjut pemirsa pemotongan. Ini sing kandel kok dipindoni pakai peso pemirsa. Sing saogen. Ini ki lho sikai kucinge senengane ki mejoku serambune didono ae. Landep pemirsa. Guntingnya landep gunting. Rasanya landep. Wes telung cengkeh dadi akeh pemirsa. Iki monggo pisange tuku yo mak yo aras-arasen pemirsa. Ning tuku jajan dadi berhubung pisangnya luwe dhewe yo enak bikin sendiri. Engko dikum sesuai selera pemirsa. Iki kabeh takum kunir karo kunir ben warnane cantik. Berhubung mae kunire yo alami. Metik koetan omah diparut. Iki tak kom banyu ya. Dadake ben padha coplok. Terus dicuci, direndam pakai kunyit. Selesai. Piro wene le pemirsa yo. Gawean ki nek ditandani jane yo gelis. Habis deh. Wis tinggal digoreng. Oke, apa misal?
engko iso nyandak liya dan liyane. Pemirsa, saatnya perbumbuan. Kita kayak si Royco original pemirsa, tak bikin original. Sakjane nek dikei sari manis yo pemirsa, nek legine sithik yo enak. Cuma mae moh pakai sari manis nggak baik buat kesehatan. Jadi mae nganggone original. Nek pengen manis ki ya tak kasih gula, cuma sithik gulane tak cairkan ben ora gosong. Terus tak kasih kunir pemirsa biar warnanya cantik. Tuh original diparut. Diben ngantek pirang piye ya nek arane ya diben saanune pemirsa ben meresep sik kok lagi digoreng. Wis kita ulet-ulet. Kimang jane mak yo cuci tangan pemirsa soalnya santan pemirsa. Bismillah. Oke. Kayak ini. Direndam sebentar. Emang banyak kakek pemirsa, aku muda warnanya gak meresap kuning banget. Lanjut pemirsa, kita cuci. Ini sudah cuci tangan. Kalau sini kantor. Kita kayak ini pemirsa digoreng sampai mateng. Sakjane lengone sing agung berhubung iki lengone mae ya maksude iki kan beli 1 liter ya pemirsa. Wis tak nggo goreng kripik, singkong, marneng, dadi iki gendan pisange. Ben khusus entek wis yo iki ngono. Goreng sithik-sithik kan yo garing kok pemirsa. Oke pemirsa, wis bayangnya nih tuntas. Bisa untuk ora pemirsa. Terus ini untuk tak goreng sedikit. Saya ya kebiar pemirsa. Lanjut pemirsa, berhubung ki peteng ya pemirsa. Jadi ini saya pakai senter. Soalnya
bar sahur subuhan rong subuh mak iki tapi pemirsa langsung gawe iki jadi ini yo malum nek peteng kayak wong nyoloh kodok ini ya pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Diorek-orek biar apa nek ngarani gak gembel. Lampune mak iki gak patek padang padahal yo gede pemirsa. Tapi yo 15 watt pemirsa nek gak salah ke. Cuma terah yo omahe mak iki sing peteng kok. Bos kerapetan pemirsa sampai gede ke bolong kabeh. Kerapetan. Gak ono lawange. Wis kaya ngene pemirsa ya. Sampai mateng. Enggak ada. Paling kok nek awan niku ya pemirsa, kan iso nyandak gawean liyane. Berhubung ijek esuk ijek fit soale bar sahur. Jadi kok nek awan sithik sore wis mulai loyo. Lemes ngurung arite. Wis pokoke gaweane wong wedok ki wis ora nek bare nek ra dilereni dhewe ya. Titik keripiknya loh. Ya. Mak enak gak didului gak patek nganut pemirsa. Iki gak yo enek seprapat dhewe pemirsa apa setengah. Nek serba beli yo mentah beli yo penak beli mateng. Berhubung iki mae apa mentah ya nggone dhewe. Jadi yo apa salahe? Apa salahnya bikin jajan sendiri? Cuma modal minyak goreng. Terus jadi saabek. Keras pemirsa lho. Repyak lho. Bisa anget. Nek pengen apa nek ngarani pengen pedes manis yo. Jika beli cabai pedes manis saiki praktis kok pemirsa sakjane. Tapi mae terah daripada tuku reno-reno yo hemat gawe dhewe. Wes pemirsa. Jadi sepurane ya pemirsa nek mau terima saugel apa separo apa alhamdulillah nek ketok kabeh. Soale yo iki make dhewean pemirsa yo. Masih berusaha untuk sebaik mungkin ya pemirsa untuk menyuguhkan apa iki jenenge masakan-masakan ning wong desa zaman jadul. Ala-ala alias bikin sendiri loh kaya ngene. Wes. Sajane iki gelis pemirsa. Lape ngantek lape 50 lho, Pak.
Yo kabeh. Iku digone kali. Di senter tambahan. Soalnya sangat-sangat keteng. Kayak wong nyuluh kodok. Cuman gosong sithik ta. Gosong sithik gara-gara apa iki, Mas? Iki wis tak bumboni pemirsa. Mak enak bumbune lada bubuk, garam, Royco sama garam. Wis iki tak pakai bawang putih. Sama kunir. Di wajan wojo. Iki wajan wojone mae sudah 18 tahun pemirsa. Tuh, besi. Anti lengket. Harganya murah meriah. Iki karo promo. Promo apa? Iki wis gak enek pemirsa saiki koyo ngene. Ketone lho ya. Iki biyen mae nek ngidam-ngidam pengen zaman pemelok maratuwa pemirsa ya. Ketoke kok pinu dienggo apa iki gak lengket. Dunya yo dienggo apa? Dek biyen iki 60.000 pemirsa. Kuwi ya mae ora iso tuku kenceng pemirsa yo. Jadi mae kredit Pak Minggu sodo. Jadi ini mae kredit. Alhamdulillah disyukuri akhirnya bisa punya sendiri. Ini sampai gosongan pemirsa. Lanjut pemirsa, masih tak gorengan. Burungnya mamuknya wis mulai teluk-teluk pemirsa. Itu bertanda kalau sudah pagi. Wis wis ngombe sapi. Sambi pemirsa. Gendilang teluk-teluk. Lah kuwi. Goreng tempe. Kalian cuci piring. Bar pemirsa. Ini bukan mama. Sudah selesai pemirsa. Selesai. Lanjut cuci piring.
lho lengone si Agung pemirsa. Wis. Oke. Selesai pemirsa. Alhamdulillah. Dapat banyak. Berpong peteng ya pemirsa. Keripik pisang memang sudah jadi. Enak pemirsa. Jadi sakmene kae. Kita cuci piring dulu. Sing cilik-cilik pemirsa, tiap pagi dikasih makan. Ngobat kayak man, lagi nyapu kaya ngono pemirsa. Sing gede ya kok milih deh. Sing gede ya milih beras ya pemirsa. Yes pemirsa, cukup sampai naik videonya mae dino iki mau gawe keripik pisang, lanjut makan pitik lu santai. Jadi pitik wis mukur. Nenek salah ngomong, tinggal aku perbuatan keluarga di Malgini Family. Malgini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa nih MKB, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir kayak banyak kali. Aku nggak banyak syukur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Pitik langsung langkring pemirsa. Loh. Nek wis dikai mangan ngono kae. Kok emang para erono.